Nusantara. Ada cerah foto. Boy Audio Sound System. Buat apa? Susah itu
wijine aku bangga karo kowe gelem nampa apa anane tresnaku ra bakal mletre kowe aja sumelang tresnaku ra bakal ilang ibarat kaya kuthaku Jogja kowe jan istimewa ayo mas ayo yuk arep dibalang tas aku sabar mbak sabar. Mangan tempe rasane koyo mangan lawos sate senajan anane sing penting ro kowe ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu ra usah mecucu tresno karo kowe ra bakal tak madu bunga tenan rasane wong kang lagi gandrung ngono mas
ganteng nih. Nemen, yo, katur, atur pamudo saking Mbak Tuti.